sir-sirana bikan destinasi Banyuwangian. Kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon anekane ngilangaken susah ngati lungguh ning pasir-pasiran sembur-semburan raretoman ambi mangan selonjoran lanang wadon beruberan gandeng tangan ning pinggiran gandeng pasisir kerajakan yang baru ngetren itu ya. Iki mboten nutup nelaton to niki kita. Mari ki hari sampean kok bar perform terus ki leren nyiprano Joro Sandro sedilo Lakone apa? Lakon apa toko Joro Sandro? Kok lancang to Be? Lakon Semar Bangun Ningkah kok. Iki kula satu lagu terakhir ya Pak nggih. Nun? Kula satu lagu terakhir. Iya. Siap. Jeng, ya. Monggo kanca-kanca pun siapaken yo. Ya dos. Yang apa? Ayo. Masih oke, siap Ayo, menemani. semangat. Oke. Pokoknya oral. Rock on. Yo, monggo. Siapaken? Yo. Ya dikit. Yo, monggo. Check. Set. The show. Yo. Gadis manis Kalimantan. Ini dari Kediri loh, Ki. Uang ele drama iki. PPT Kowanu Grobogan. Luar biasa. Di Kondowartoyo.